Ngerti bendaramu Sungkawa, tak rewangi sampai gandrung kapirangmu. Jebul sliramu meneng bae. Sampun sajane sampun dhewe. Panjenengan ingkang nekat ngomong gandrung niku mboten edan to. Lha, Edan. iya ya. Lho sampeyan Mas pipine kempot. Ngoten lho. Kok Iya. Ngene Kakang Banca. terus pripun? Ya pancen aku sing lali, mbok menawa sangka gedene rasa tresnaku marang si Sekar Taji ya. Nggih. Iki sira keloron aja wedi kangelan. Derekno aku ngupadi. Ana endi dununge Dewi Sekar Taji? Monggo Ayo, saiki uga Kakang. Apa ini kau nyapa nih? Hah? Apa mas? Galir. Orang rung aku nih kene iki kan dikongkon lebih pitok ngono. Metu neh? Yo. Mlebu kok arep ditokke iki sing ditokke apa kok? Ini ceritane nang kene iki dadi rondo. Bapak sirana yang pasti ya rondone gede mentung kabeh. Lah iso ngambil mentung kabeh. Ketake rondo aku wis sedih Mas. Rondo iki nek 15 tahun ya 14 tahun aku ki ora nate kambang wong. Yang bisa ngajar iki yo Mas. Janda jabreng lunga jaman saiki iki. Pengen beri anak mana ya iso anak dia tok niki wedok Pak tok maning niki wedok asline gempong ngungkul nyali niki soal wonten desa Celeng desa Cilang nggih namune akeh sing nonton teko rata-ratan gue ngingeti banci tok ya Allah. Nah, ana yang ana nang ngenteni ngantek sore mau. Tipe bancine yo kuwi neh. Salahe bancine nangketan reneng kecuali aku tok. Heeh, laris Pak kula niku. Wong kadang kula nek prei ngoten niku nggih pupuk botol barang kok. Nek gamen barang ngoten niku. Nek ora ya biasane nang omah ngoten niku nggih buka pijet gratis. Syarate pokok sik Joko. Tapi ora dadi rondone ya ngoten niku Bu, kok jenenge tawa-tawa gratisan ngoten niku. Anu tibake iki sing mara ki ya anu wong lanang-lanang sing bojone ning luar negeri ngoten niku kok. Kaya sapa mau jarene wong bengkel ngono kuwi. Sapa Mas? Parjo. Anake iki serang efek blas ngoten niku. Pahit beneran kali banci nggih meneng mawon niku.
Mungkin ngenteni parjo kira dibayar luput dimulai gitu. Ngenes dadi rondone ngenes. Bendina turu dhewe ngadem. Padahal nggih bendina wis tak lawang ki nanti tak tutup kok mbok menawa ana sing mlebu barang. Lah sira ana sing mlebu niku. Kok banci pripun iki lek? Jenengan ki nek boten percaya rene jenengan grayai lak rene. Iki asli wedok jan iki. Ning wong yo karo ngoten mawon ngertine rondo ning iki. Mare tak tembe iki bereane perawan niku lho, Pak. Wong Joko-Joko ngoten niku padase perawan boten rondo. Apa Mas? Arep jaluk napa Mas? Nop, lewo. Lewo regane 50.000 Mas. 100 tau. Ngapa wong aku nek kene sing kok basiran kok masuk jalur basiran. Potong gaji kuwi urusanku. Lewo. Yo sindane rahayu. Oke. Kita enek sing biru iki bodonan iki. Nah, anggapan teman-teman Mbak. Sambung. Ora gak sepan. Wah, yo lain. Neneng tamu mono rene. Jadi bangsa apa? Lewat enek kirek mlebu iki lho. Sekarang Masya Allah.
sing setunggal lemu. Sing setunggal lemu. Nggih ten mriki badhe madosi sinten? Madosi rondo. Ten mriki wontene perawan oblu mboten wonten rondo. Jarene rondo tangles jarene. Nggih ten mriki anu daleme mbok rondo dadapan. Lah nuwun kula pados rondo gerang. Kayak cakep lho. Anggone wong iki sopan. Mbak yo sing sopan wong moro daya barang kok rondo-rondo gerang wis ngerti semene gede-gede terang. Tak iki mutah lho. Mados rondo kaplak. Malah rondo kaplak. Ojo nyisen-nyisenake. Rondo Mas, niki daleme rondo dadapan. Rondo kaplak. Nggih, Dadapan. Nyon sewu wonten Bodine sing mburi. Mas, nyon sewu nek menawi tamu niku prayogine ampun wirawiri asu kula niku jekok kathah pirang-pirang mungkin tepangan lho jenengan. Asu kula seneng jenengan kaya Nggih.